ya piye. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribat yen ketipu mbok yo sing eling Trimanggala budaya Alhamdulillah penontonnya sehat ajeb. Jet. Sing delok plastik, Starpun, Kardus belas aqua. Ya iki sing jenenge pawon watu nggo goreng krecek. apa iku? Dagelan metu sing nonton entek. Krecek apa? Pawon watu apa? Pawon watu nggo goreng krecek. Iya. Dagelan metu sing nonton entek. Goreng krecek iso dipangan. Terus Masih sing delok entek sing penting bayaran. ngono ya. Dipangan ngantek amblas. Iki mang pancen bayarane wis lunas. Alhamdulillah sing penting Kenapa? guming panuwun sing tanpa upama matur nuwun banget Matur nuwun banget. lantaran panjenengane Mbah Munandar awak dhewe iso sowan ning ngarsane keluargane Mas Sujanarko. Mas Sujanarko, Kajate wis setha wis jelas. Jelas. Nggone netepi darmaning sepuh yaiku nganake adicara Tokli. Lho, kok Tokli piye? Lho ansen iya. Acarane sunat Tokli. Lah iya, sunat iku ya Tokli. Jorok Tokli. Lho kok iso jorok iku lho? Lah Tokli. Tokli gak jorok. Tokli ora jorok. Tokli diketok mung sekali. Lho, kowe tau wong sunat ketok bolak-balik. Oh iya. Lah iya. Oh berarti ya acarane tok tol. Lho. Kowe iki aja anggere jeplak lho. Iki Kowe iki dagelan nom-noman ki nek iso latihan ajar ngomong sing apik sebab sebagai seniman Wis ora. paling ora iku suatu tontonan sing kena kanggo tuntunan cek men iso kanggo tatanan. Lho ki dagelan nom-noman kok omong akeh jeplak. Lho tok tol. Ayo, lah ngono ku apa? Lah nek Toke gak apa-apa lah sing guri iku. tol iku. Ayo. Lho, tok tol iku ana tegese Lah, singkatane tok tol. Heeh. Diketok langsung protol. Dadi Kamu kira apa? dodol iku Diketok diketok langsung protol. asaku dodol iku ora ngetok. Ketok apa kok? Iso. Nek Model. ketok ora protol yo terus piye mosok mok kiwir-kiwir tok. Ora iso nggo mergawe. Oh sunat iki paling ora iki wong jan ngerti tenan. Kenapa? Paling ora iso netepi darmaning sepuh mungguhe Mas Sujanarko, mungguhe Dik sapa sing disunat? Dek Jaguna. Arjaguna kuwi tenan apa ora? Leres nggih, Bu? Saestu niku, Bu. Mas Arjaguna. Pak nggih, Pak. Di Arjaguna Dek Arjaguna. dina iki wis netepi yaiku nggone dadi wong sing duweni keyakinan kemantepan yaiku agamane Islam kudu gelem sunat. Mulai kae ana dalil utawa ana Mbah Yai, Mbah Ustad nganak apa ngendikan An-nadhafatu minal iman. Klebu sing ditindakake di Arjaguna dina iki ya ngene ya iku An-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu sebagai cabangnya iman. Jadi
klebu sunat, ngethok kuku, potong rambut iku termasuk kebersihan. Kebersihan. Heeh. Mergo sunat kuwi tegese wis apa iku menghilangi kotoran dan membersihkan diri. Saka tembung sunat SUNAT. Iku iso tenan kok Lho ora. iso ah. Dirungokno bapak-bapak ibu-ibu sing sedo jagung lho. Iso gelar yo iso gulung lak ngono lho. Wani gelar, Yo wani gulung. wani gulung. Sunat. Sunat saka Jarwodoso ya. Ha, sing didosok sapa? Sing didosok sapa? SUNAT niku Jarwodoso Pak. Singkatan wis iso. Singkatan. Oh malah. Saka aksara SUNAT. Heeh. Sing pisanan ono S. Ah, S kuwi artine tegese iya. S kuwi suci untuk kaum laki-laki. Oh, meneh badhe sunat dadi suci ya. Suci. Dadi suci untuk kaum laki-laki. Lah iya. Mergo de arjaguna kuwi laki-laki utawa lanang. Dadi lanang. S suci untuk laki-laki. Suci untuk kaum laki-laki. Terus U Sing U kuwi untuk kaum laki-laki itu suci. Mas Arjaguna, Heeh. nek wis sunat mesti wis suci. oh dadi U untuk laki-laki Itu suci. itu suci. Terus N N nanti pasti suci untuk kaum laki-laki. iki kok kita kok koyo Nek wis bar sunat, Mas Arjaguna iku bakale suci. suci untuk Wis laki-laki. balek Untuk laki-laki suci terus N mau. nanti pasti suci untuk kaum laki-laki. Terus nomor 4 A. Iya. A kuwi akan suci untuk kaum laki-laki. Mas yo apa iku tegese padha ning artine beda. Iya. Mas yo sekilas padha ning beda. Terus pungkasane T. T Heeh. titenono mesti suci. Suci untuk laki-laki. Singkatan cul kok kene ngantek teko pelem iso. Lah mau kowe ngandhak. Kabeh suci untuk laki-laki suci. Lah nek aku yo ora ngono. Lah nek kowe piye? Nek aku nang ngarani ku yo ana sing ngarani tetak. Tetak. Ya, Ya to. ana sing tetak, ana sing Ana sing supit. ngarani supit. Supit. Heeh. Ana sing ngarani meneh kitan. Kitan. Ya. Iya, kenapa? Ayo supit, Ya, tetak, tetak, kitan. kitan. Ya. Terus, Ayo iku ana maknane ana tegese. ayo ana maknane ana tegese. Heeh. Mas yo tembunge padha, Ya. ning tegese beda. Ya. Terus sing tegese supit apa, Pak? Supit. Supit. Kesusu pengen weruh barang sing nyelempit. Tak juwo tas gedhos. Lho, kowe aja angger jengget Kok wong tua model? lho. Kesusu pengen ngerti barang sing nyelempit jorok wong tuwek barang kok. Asem iku dhuwit 200 sirahe pakane dienggo korban. Lah piye kok? Ucaran Jawa blas iki sirah wong tua. Iki jenenge mustaka. Mustaka. Lho. Lah gayam. Sirah wong tua monggo jenggitan. Ning ngisor ya wong tua. Kualat dadi jambu mente kowe. Lho. Supet kesusu pengen weruh barang sing nyelempet iki tegese ngene. Piye? Nek wis bar disunat, bocah kudu ndang gage diwenehi kaweruh, diwenehi apa pitutur tata krama, sopan santun, ele kowe iki bar sunat. Lho, tegese barang sing nyelempet, barang sing durung diweruhi anak seta Dik Arja apa? Arjaguna. Arjaguna ndang gage didudono le kowe wis sunat nek pipis aja sak nggon-nggon. Lho, nek biyen rak cilik wis sak genahe ngantir nang ngarep dalan. tritisan pinggir dalan. Nek saiki bar sunat aja. Mergane wis balek. Sing perlu dikawruhi ya iku dadi supit, susu pengen weruh barang sing nyelempit. Tegese kawruh-kawruh sing ana kaitane, sing ana hubungane, sing magebokan karo tata krama, unggah-ungguh sopan santun, agi-agi ndang diwarahno marang si Arjaguna utawa Dimas sing disunat. Ki mang supit. Supit. Iya. Terus ana apa mau tetak. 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 Tetak imbian sing maune buntet saiki wis botak. Lho. Kandhane yo. Lho, kok kandhani Jorok piye? kowe. Dagelan pirang-pirang taun kok ngomong jorok terus. Ayo.
Neh kowe mesti. Kok neh piye? Mesti pikiran sing ora-ora. Ora piye kok. Lho, Mulane terakhir kowe lah yo angel kandhanam. Angel piye? Takokno lagi 3 sasi njaluk. Nanging nablas ini. Lah terakhir wis wayahe lho. Aku ora dandam jeblok ini ya. Wis wayahe. Wayahe dengkul melocot Lho kok ngono. dengkul mulut. Wayahe apane wong Mbak Yu murung kang ngamurung kok wayahe. Yo terakhir sing mencolot-mencolot kandhana mangel iku. Lho kok angel piye? Aku ngerti yo ngene iki njanak kowe tak balekno asalem. Lho. Lho Kok mau balekno asalem? Lho aku ngerti Pak aku kowe. Aku wegah metu kok iso. Ngerti pane kowe aku mendeng ning. Sik. Sik piye? Omongan sithik nek nyogrok gorokan. Lho kok gak mati? Lha maksudnya nek ngertine pamaku nek aku apa balik nang asalem. Lho alung balik aku ah. Lho kok iso? Lho Pak kaya kowe sing tak senengi apa sing tak banggakno apa? Lha to kowe ada apa yang balik nang asalem? Lho nyatane iki kok lahir. Kowe kok mau jero wae? Lho lahir kepeksa kok. Lho sik. Lho kepeksa dirimu kok. Ana wong lahir kok kepeksa. Lho kepeksa ah. Nalare. Lho angger dina, angger diluk-diluk aku ning jero weteng wis penak turu. Peteng-peteng. Lah kowe diluk-diluk kok ingak-inguk ora kepeksa aku. Kapan lek nginguk kowe yo ngerti? Lali kowe. Kowe nang jero weteng kok iso ngerti. Lho yo ngerti ah. Lho piye Lho nalare? aku yo ngapali. Wah iki sapa sirahe gundul kok ngingak-nginguk lho. Nek ra kowe sapa? Iki yo ulam dhewe. Jane aku mau metu lho mau tilak-tilik ae aku. Suasu. Lho, piye rek iki rek? Kowe aja mangkelno wong. Kok Kayak modal aku niliki kowe ki. piye leh? Layak aku terus mbok cokot kae yo. Lu tak cok, lu apa? Lu tak cokot mau idoni ngono kok. Modelmu idoni. Oh, ngertiane kae wit bayim tak cepetno lawang ben buong kok kowe. Lah aku jare cah-cah aku tiba kok gendongan ya. Eh? Aku jare cah-cah tiba kok gendongan. Layak rodok koplak kowe. Kok oplak aja diguyu wong akeh lho. Apa? Isen aku. Lapor ndek isin iku lho. Wotong Kok ora duwe isen lho nek kowe ngono wis jelas rai gedhek. Nah aku kan rai-rai kaya Arjuna Sadewa, ganteng, gede dhuwur. Lho, potong modelmu awakmu kok walang sangit kok. Gede dhuwur. Pakane bendina gawe iso lemu. Kenapa? Sekolahno kancane apa dulure do pinter-pinter ya goblok ora karuan. Goblok piye? Goblok ngene ya kowe kudune bersyukur bangga met kemet. Lho, iya lho Pak Lek. Lah iya. Lho wong dia anak goblok kok malah Ya bersyukur bangga lho. Anakmu piro? 5. Anakmu 5. Heeh. Pinter kabeh. Lho pinter sing papat pinter dinado mergawe genah-genahno kok. Saking pintere do mergawe genah-genah Iya. ado-ado. Iya, ana sing nang Solo, nang Yogya, ana sing Madiun. Lah iya. Ayo. Lah nek aku Lah kowe ning omah kan. goblok tur. Bangga. Goblok bangga. Bangga. Lho banggane piye? Lho lah iku dulur-dulur wis ning ado-ado. Iya. Mongko kowe wis tuwa. Heeh. Wong tuwa iku biasane kena penyakit, asam uratem yo biasane kena, biasane gula. Engko lah nek kena stroke, darah tinggi, gagal ginjal. Sik. Kok neh. Aku iki menungso apa rumah sakit? Kok penyakit tok awor aku mencul aku kabeh. Lah nek umpama kok Iya terus piye? lah nek aku kan ning omah, Heeh. mesti sing ngopeni kowe sapa nek ra aku? Apa sing dulur-dulurku sing ning adoh? Ora mungkin ah. Sing papat ning adoh kabeh. Lah iya, Sing siji raketan goblok kuwi ning omah. ning omah Berarti sing bakal tak jaluki ngombe. yo aku. Sing Mangan, rumate yo aku. aku sumbene sing tuwa, Yo aku. sing rumate kowe. Yo aku. Wis. Kowe ora iso turu tak turokno yo aku. Wah, aku stroke. Asu. Lho, kok asu terus? Lah wong bapakne diarep-arep stroke. Maksude iku ngene. Kowe iku utekem iku tak kon nganggo. Jadi Dik 200 sing utek-utekno panas. Pusing. piye, Pak? Hah? Lah iya mau lho tak kon berpikir secara Iya. dewasa. Iya, nek aku dadi apa kene mbok openi kowe. Tak openi. Berarti nek ngono nek duwe anak aja ngantek dipinterno Aja kabeh. pinterno kabeh. Salah sitok. goblokno. Ngoten Pak Bu nggih. Sedaya mawon niku
Mboten napa-napa. Nek ndi anak Goblok nang setunggal, Bu. Sok ben nek tuwa ben iso ngrumati panjenengan ben iso makani. padune ora apa padune ora iso pinter goblok. Alas samane iku mang sing Bu Bu apa? sing maune buntut dadi bocah, Oh, tetap. sing maune isih bocah, durung iso berpikir secara dewasa, Ya. saiki ini bar sunat, pikirane berkembang, biak. Ya. Tegese iso budak iki tegese iso berkembang. Ya. Wah, sumben aku nek bar sekolah kok kene, sekolahku ning Berarti kene, aku sumben cita-citaku dadi ngene. Lah iku sakwise bar disunat biasane bocah kuwi berpikire wis mulai berkembang. Oh, berarti Nah, pikirane wis metu kembange. kebuka lho kok metu kembange Lah mau. wis kebuka pikirane Walah tabrak truk. Bar ditabrak truk mesti sirahe buka. Pikirane dadi buka. maksudnya ngene lho ya dadi sing maune iki urung iso mikir sing masa depan Oh, ya. iki mulai iso berpikir masa depan Oh, berarti pikir masa depan. heeh Oh, ya wis. nah wis gak iso buak Gak iso ngayal aku. ya wis ya iku mang sing apa kae tetak Terus ana mau kitan. kitan Kitan. ya koyo kowe iki Lho kok tek kaya aku. kitan Aku kitan. kemaki koyo setan Kok kemake kok setan iki? goblok mlete kok Yo terakhir. wis alhamdulillah semoga-moga silaturahmi awak dhewe ning ngersane Kang Mas Sujanarko lumantar Bapa Munandar Mbah Munandar iso dadi sambungan pas sedulur Sinarawedi sak temah sak apa ngantek temekaning delahan sinambungan ora ana pedote amin Allahumma Amin. amin muga-muga kabeh sing padha menangi melek sing padha jejagongan ya didongakno Dongakno piye Pak? Dongakno nem. gelem melek kok ngantek yamene Ngantek yahene. tak dongak-dongakno Muga-muga sesuk kariban lho. Ya wis kulino, ya wis iku mesti aku Melek yamene aku iki sesuk akhirnya rada bingung bingung kenapa. belas karek 6 sing apa karek 6 sing antuk 8 aku tak tak njaluk solusi karo ibu-ibuke utawa bapake sing padha pinaraan Oh ngono. nah niki pripun saene napa diparingi lelagon utawi tetembangan napa dos pundi mergo mang aku krungu engko nek sepi dibari gak apa-apa ngono pripun buke prau layar wala mayar sunane prau Oh layar iya, Nggih. angya numpak prawan penak iku Pak. lho dengkulem Ucap kok anggere jeblak ae. Lah lagu itu. Angyak numpak perahu layar Oh, perahu layar. dina Minggu. Masa pulang ya. Pariwisata ning Karangjae. Iya, iya. Eh, Betul. ya, ya. Dul. Cantik, cantik. Biasanya satu sih. Lek.
wis kok tangtung tak ae. Lho, lah kaya sapa? Jo lali aja tansah lali le ya. Pripun? Bola bali ora waleh maleh awak dhewe ngaturke gung panuwun. Pak. Jaluk ngapura yen ana kesalahan. Ya. Mbok menawa ana tandang tanduk solah bawa menamuni sing kurang meranani penggalihe Bapak Mas Sujanarko Simbah Munandar Sumrambah ingkang sami wungon. Kula namung manungsa lumrah aturaken kebak Siti Sekul binuntel ron kelapa aturan tombok menawi wonten lepat saking kula sak kanca. Senengane undomono karo pane. Kok iso undomono? Ketoke ndekne dadi anakku ora trimi ya. Trimo, Trimo. Trimo sebelah ya. Mau tumbuh. Lur. Nek Sodik, karo wong tuwa dudure nurut, manut. Kandhane le, kandhane. Leme iki lho kandhane. Lah aku kurang nurut piye lah? Wong dikandhani sak kencang kowe malah bantah mampir takut kleru. Lah kudune Nek jenenge wong tuwa kae enek unen-unene kudu dipikul dhuwur pendem jero. Padha wadine wong tuwa. walah kudu mikul dhuwur pendem jero. Lah kok nek tekan omah, Pak? Apa? Tekan omah kok tak pikul ning rondo terus tak pendem jero. Oh. Terus tak pendem jero. Pirang meter? Yo 50 kok kira nek kurang jero 100. Kowe iku tegese mikul dhuwur mendem jero ora? Ya anggere pikul karo pendem ngono nek Kowe ora ngerti tegese mikul dhuwur mendem jero? Ya. Takok Mbah Munandar ben diwarai. Kok iso? Priwan bangun. Bangun. Ngantuk wis wonge. Oh, Sesuk kene dhewe. Nek kemat apa ndek biyen-biyene kowe ya kaya Nek Sodik iki. Wah, aku dadi anak awas. Kusuk soleh aku. walah. Buah jatuh tidak jauh dari witnya. Witnya iku Wah, tiba rada saka wite. Lah iya, Ora mesti ora mesti. ana woh ceblok ada ka wite ana. Apa? Woh digondol codot. Ceblok ada wite. nek ngono lek Sodik ya. Lha iki digawa codot. Dadine cebloke adoh ka wite. Nek kemet ngene lek aku arep kandha karo kowe. Perkara apa? Aku iki duwe kesenengan kawedok. Aku iki kepengin ketemu. Aku iki wis mayan. Nek jare Sodik kon nemoni aku. Para-para ngono lek. Yo, Lah bocah iku jenenge sapa, anake sapa? Bocah ndi? Sing tak senengi ora liya Melatusari. Wong sokong. Wong saka Libek. Anake sapa? Lho. Kowe aja gemen-gemen lho. Kenapa to lek? Walah, ki ageng Libek iki galake pitung setan. Walah, Kabar kok bakul sinambi wara